Panjenengan ngawi sanggihanipun para prajurit ingkang dipun caketaken namung sawanipun patih Prakuta. Enten apa lho? Kula nyadong dawuh. Medal Jawi ngawi ngabdipun patih Prakuta lho. Mboten kepareng paring pangandikan kok malah lajeng mekaten pasuryanipun. Kula nyadong dawuh. Prakuta wonten dawuh. Gusti aku tak takon karo kowe jane wangsula napa takonku iki. Iki wis tak ndem pirang-pirang taun. Wiwit aku dadi ratu. Petung aku kok sarwa mrucut. Wah, mboten kenceng niku. Piye? Mboten kenceng niku mesti merucat-merucut. Aja sembrono sik kowe tak kandhani. Nggih. Wangune lho, wangun-wangune. Nggih, wangune pripun? Aku ki sapa? Lho, jenenge apa? Karo jenenge dhewe kok lali. Aku ki sapa? Lampu. Prakuta, wonten dawuh, aja sembrono. Aku ki ratu Gustimu. Inggih. Nata Mantura Prabu Baladewa ki mung siji aku. Aku ratu Gustimu. Inggih. Kowe pangkatmu apa? Patih. Patih ngendi? Patih Mandura. Tegese kowe nomor pira? 1 2 3 4 5. Wong nomor 2, wong nomor 2. Patih ki wakiling ratu. Nggih. Tanganipun kula kesupen, namung kula nampi nawala saking Nyai Prabu Puntadewa. Lho, Nyai Prabu Kresna nampa nawala saka Nyai Prabu Puntadewa. Kasinggihan mekaten. Isine nawala piye? Kula nuwun sewu. Mestinipun sak boten-botenipun dinten sak mangke menika kula sampun sowan wonten negari Ngamarta parandene krana saking jibek raos sing manehipun ingkang rayi tumunten dereng kelampahan jengkar sowan dhateng negari Ngamarta. Wondene so owanipun Caraka ngaturaken nawala menika kala wau saestu kula tampi tumunten kula surasa wonten lebeting nawala menika kala wau Yai Prabu Darmakusuma masraken perkawis Tunggarana menika dhateng ingkang rayi Ndarawati krana santer pawarta ingkang sampun pumebar bilih bumi Tunggarana sak mangke menika kinarebatan inggih menika anak kula Pringgondani Gatotkaca kelawan anak kula pun Setija Bama Narakasura. Ngemuti bilih menika kulit daging kula piyambak. Setija menika atmaja kula, Gatotkaca menika keponakanipun ingkang rayi Ndarawati. Mila kados punjanggen kula badhe ngrampungaken perkawis menika sampun sinengga kula menika setunggiling tiyang sepuh ingkang banci ndemban siladan. Menawi ngantos kula menika mangke ngawrataken dhateng pun Setija tan wurunga nata Ndarawati pinaya ing para Pandhawa miwah para kawula sak negari Ngamarta sami nyenggo kelam menawi ingkang rayi menika awrat kanan kula warga nanging semanten ugi menawi ngantos menika mangke kerampunganipun perkawis menika manggen dhateng anak kula pun Gatotkaca tegesipun Tunggarana menika kebawah keprintah negari Pringgondani tan wandi ugi kathah para kawula Ndarawati miwah para kawula Trajutrisna ingkang anyengguh bilih ingkang rayi menika ngawrataken Gatotkaca tinimbang kulit daging kula piyambak Koko Prabu. Mila lampahan menika bebasang suduk gunting tatu loro. Ingkang rayi tumunten ngempakaken sangganing para sepuh. Malah sakmangke kepasang yogya katuju nginu dene Paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten negari Ndarawati. Koko Prabu, nggih. Mboten ketang seklimah. Monggo kula aturi ngenteng-ngentengi dhateng perkawisipun ingkang rayi Ndarawati menika Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu kula. Kresna, kula wonten timbalan ngadhau. Sing ati-ati. Aja nganti keseluruh dalan sing kleru. Aja nganti kejeglong lakune Nyai Prabu Kresna sabab yen to nganti warsa ideping tekad nggonmu ngrampungi perkarane bumi Tunggarana. Kuwi mengko iso tak sebutake kriwikan dadi grojogan gegoyon dadi tangisan. Tan wurunga merangi tatalan desan dengkul ingkang mleset bakal kena marang kulit daginge dhewe. Kasinggihan mekaten lan kowe tak kandhani Yai. Sejatinipun Kakang Prapta ning Raja Ndarawati iki pancen bakal nanjake marang pawarta
ing wis bina tombok bakul sinambi wara nganti tekan talinganing pun Kakang yen to dina samengko iki ana hawa panas ing tumanduk marang Sentana Trajutrisna lan Sentana Pringgondani babakan bumi Tunggarana ingkang padha pengkuh sarta duwe penemu yen to bumi Tunggarana kuwi kebawa keprintah negara Trajutrisna lan uga kebawa keprintah negara ing Pringgondani mula aja nganti dadi pasulayan antaraning Atmaja Mustija Bama Narakasura sartane Gatotkaca perkara iki kudu dirampungi kanthi adil lan titi sarta titis. Inggih kasinggihan mekaten Kaka Prabu. Sabab si Adi disuwun dening Kyai Prabu Darmakusuma ngenggonana Nalendra ingkang duwe watak titi. Tegese titi ing samubarang lir. Aja gampang kegawa marang ombyak ing kahanan, aja gampang kegawa marang kabar sing ora nyata. Wekasan si Adi mutusake perkara iki kanthi si Adi ngebotake salah sawijining putramu ing antaraning Stijoran Gatotkaca. Inggih. Ing ngangka loro kudu nglunggana tembung titis. Titis ing pangandikan yen wis mbok petung kanthi petunganing sengganep lan mbok gelar sarta mbok gulung tumuli dawuhna kanthi pengati-ati sabab yen to ora nganti ngati-ati nggone si Adi paring dawuh ngrampungi perkara Tunggarana. Kaya ngarep tak kandhakake kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan si Adi lan pun Kakang bakal weruh muncrat ing marus sing metu saka dadaning kulit daging awake dhewe. Kaka Prabu menika ing ndadosaken awrat raos sing manah kula lajeng kula kedah kados pundi Kaka Prabu? Lah iki saiki manut karo Yai Kresna yen tumrap pun Kakang upama si Adi selak marang kewajiban ing wis diaturake dening Yai Prabu Puntadewa sinengga Yai Prabu Ndrawati ku sawijining ratu ingkang ora tanggung jawab nanging yen to si Adi tetep bakal netepi kewajiban ngrampunge bumi Tunggarana. Saka penemunipun Kakang, rembug iki digawa ana ing parepatan gedhe. Tegese akeh para nalendra, akeh para satriya yen perlu brahmana dadi seksi krampunganing kikis Tunggarana iki. Nun sewu Rama. Menawi saking mamayoginipun ingkang putra pun Samba menapa boten langkung prayogi Kakang Mas Tijo tuwin kadang kula pun Nyai Gatotkaca dipun kanthi pirembagan supados sakmangke saged terang terwaca perkawisipun bumi Tunggarana. Krana menika perkawis Trajutrisna miwah Pringgondani. Menawi ngantos Nalendra ing Trajutrisna tuwin Nalendra ing Pringgondani menika mangke boten kakanthi pirembagan ing lerekipun tumuju wonten bedamen tuwin kerampunganing perkawis. Doh nyono cerak nyono sami mestani menawi paduka Kanjeng Rama Prabu menika mboten gadahi pemanggih namung anut dhateng pemanggihipun Nalendra sanes ingkang menika kala wau kinten kula dereng kantenan resipun Rama Prabu. Samba ya nggih cah bagus banget pun Rama ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Setyaki wonten timbalan. Mara Dimas ngenteng-enteng ana penggaling pun Kakang. Nggih. Mboten nampi arep barba pisang dhateng aturipun anggir Samba. Nanging tumrap ingkang rayipun Setyaki kula sanget mathuk tuwin gathuk menawi anggir Setijo miwah anggir Gatotkaca menika nggih kakanthi wonten ing perembagan ageng wonten ing parepatan ageng ngrawuhaken para sepuh ngrawuhaken para brahmana ingkang saestu ngertos dhateng sejarahipun bumi Tunggarana supados sakmangke boten wonten seling surup antawisipun Nalendra Trajutrisna miwah Nalendra Pringgondani. Jernyatanipun tasih putra paduka sedaya Kaka Prabu. Iya. Setyaki ngaturaken panuwun tanpa pepindhan ya Dimas. Nggih, mboten dados menapa. Kakang Pati Udawa. Piye munggo perkara iki ngelingi babagan Tunggarana. Lho, sinuwun sintenipun dipun tunggangana menika sinten? Udawa wonten timbalan ngadhau. Bumi Tunggarana kok tunggangana iki. Yen pangapunten ladi makler menika kala wau. Nyuwun pangapunten Diwaji anginipun menika sanget andadosaken mripat menika awrat. Dipesake. Lho. Panjenengan sampun kados mekaten. Anggenipun dangu menika perkawis bumi Tunggarana. Merga sinuwun Ndrawati ya Ratu Gustimu pinasran dening para Pandhawa semana ngrampungake perkara bumi Tunggarana. Ingkang dadi rebutan antaraning Stija, anakmu Bama Narakasura lan Gatotkaca ing Pringgondani. Aja nganti dadi bentak sirah antaraning Nalendra loro mau. Piye carane supaya kabeh mau tinemu padha trimane lan Tunggarana ora dadi rebutan antaraning Trajutrisna lan Pringgondani. Mekaten sinuwun. Yo.
menawi ndaratunipun ingkang abdi ing kepatihan ing Widara Kandhang Sinuwun dinten samangke parapatan menika dipun wontenaken wonten negari Ngamarta lan sedaya para sepuh sedaya para narendra ing mangertos dhateng sejarah babagan bumi Kunggorono inggih kikis Tunggara menika pun rawuhaken supados sakmangke saged nyariosaken lelampahan ingkang saknyatanipun babagan bumi Tunggorono. Kula kinten menawi paduka menika kapenggalih piyambak mboten wonten margi ingkang langkung sae kejawi namung ngawontenaken parapatan lan menawi paduka penggalih piyambak mboten wonten badhe wonten kerampunganipun diweji menika tumrap ingkang abdi pun patih Udawa Sinuwun. Nalendra mekmarwa sing sang katriga mulung katriga mulung mangrempak ing wadya niwangsuk mono madin rikala sasminaning sun jagat wasisaning Ubatara Samba wonten timbalan ngadhau apa ingin dadi aturira persasat kaya dene obor ingkang bakal paring pepadhang tumrap penggaling pun Rama banget pun Rama ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ora nyono-nyono jebolat majaku kulup Samba ingkang darbe penemu ingkang saknyata bakal ana pepadhang tumraping negara ing Trajutresna lan Pringgondani iki keparing paduka Kanjeng Rama Prabu kados pundi gandeng sira ingkang bisa ngaturake tumuli dina iki sira ingsun utus kalawan kadangku Yayi Dimas Setyaki nalika Prabu kepareng-paring dawuh menapa sira sakloro lumarapo marang negara Trajutresna lan Pringgondani supaya majaku Setija katimbalan sowan marang Praja Ngamarta semono uga Setyaki wonten timbalan sowan marang negara Pringgondani atmajaku Gatotkaca aturana supaya sowan marang Praja Ngamarta bakal diajab rembugan kawan para sepuh babakan bumi Tunggarana lho niki ngestaken dawuh lan jroning sira lumaku ana ing nedra Trajutresna talitinen mubah musi ing para prajurit Trajutresna sabab Samba wonten timbalan pun Rama rada kuwatir marang Nayaka lan Punggawa Trajutresna ingkang racak-racak wujud buta ingkang satemene duwe watak betah buteng aniaya yen to mubal babal kanepsa ning para yaksa satemah nindakake pakarti ingkang ora sak mestine Samba elekna nggih ngestaken dawuh matur yen to sira minangka dadi pengawak Ratu Ndarawati ingkang wajib nengahi perkara Tunggarana nggih ngestaken dawuh Setyaki wonten timbalan semono uga wadyabala Pringgondani ingkang racak-racak wujud yaksa yen to bakal tumindak kang ora prayoga tumraping negara utawa ing bumi Tunggarana elingna ya Dimas lho nggih ngestaken dawuh lajeng pangantipun ing putra pun Samba benjang menapa Rama Prabu matur inggih ngerahipun Setyaki bidalipun benjang menapa ora ketang sambung baraca lintang padha budal dina samengko yen wis ketemu kelawan majaku Setija lan majaku Gatotkaca kantinen gandengen tangane sowan ing negara Ngamarta prastawa dhamel Kanjeng Rama kliran ana kula madal pasiran nyuwun pamit tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kulup atmajaning sun kusuma ilat moko tong-tong sulaing pepadhang Kresna iki Koko Prabu mugi-mugi samangke saged dados sarana padhangipun lampahan praja ing Trajutresna miwah Pringgondani sami ngrebataken bumi Tunggarana lho la iya la mongko kawit biyen miturut sejarah ingkang tak tampa bumi Tunggarana kuwi bumi nalika semana lenggasing minangka dadi adipati ki ora kleru Prabu Kala Pustaka kuwi andaning Prabu Trembuku kuwi ya kuwi Nayaka negara ing Pringgondani padha-padha swita dadi siswaning Prabu Pandhu Dewayana wiwit Sang Prabu Kala Pustaka kanthi tekan sprene ora ana lelakon ingkang kaya mengkene lah bareng saiki kok malah dadi geger ora karo-karuan Setija ngakoni yen to negara ing utawa bumi Tunggarana kuwi dadi wengkon kebawah keperintah negara ing Trajutresna. Semono uga Gatotkaca uga ngakoni yen to Tunggarana kuwi kebawah keperintah negara ing Pringgondani. Bose aku tak takon,
Janjane perkarane apa to? Janjane perkarane apa? Koko Prabu. Miturut kabar ingkang sampun kula tampi, kathah para kawula Tunggarana ingkang sami nglewar saking wewengkon Tunggarana nderek wewengkon Pringgondani. Krana miturut aturipun para kawula wonten negari Pringgondani menika nggadhahi raos ayem tuwin tentrem miwah pados sandang buka mboten kekirangan tumuli kathah para kawula Tunggarana ing sami nderek ngayom wonten Projeng Pringgondani. Lelampah menika mbok menawi mboten dados renanipun manahipun anak kula pun Setija Bama Narakasura. Anggenipun kepengin sanget ugi saperangan kawula Tunggarana nderek dhateng wengkon ing Trajutrisna. Nanging nyatanipun namung sekedhik ingkang tumut dhateng Trajutrisna. Kathah-kathahipun malah langkung kathah matikel-tikel ingkang sami nderek dhateng wonten Pringgondani. Lelampahan kados mekaten menika mbok menawi wonten ingkang ngurup-urup wekasan andadosaken mletik manahipun anak kula pun Setija Bama Narakasura. Munten kepengin angembet utawi ngrengkuh Tunggarana menika dados wewengkon negari Trajutrisna. Walah kuwi. Kaya ngono kuwi lho, Yai. Mula jaman saiki iki aja sok gampang percaya marang omongane wong. Jaman saiki aja sok gampang percaya marang kabar ingkang saknyatane kabeh mau sak temene ora ana nyatane. Inggih Koko Prabu. Wong urip ning alam padang kuwi yen duweni jati diri ing wekasan bisa ngandhaleni diri. Wong sing ora duweni jati diri, sing isane ming rubo-rubo gedang, kancane ngalor melu ngalor, kancane ngidul melu ngidul, kuwi tegese wong sing ora iso ngendhaleni diri. Wekasan uripe ming melu mrana, melu mrene, melu karo kanca kancane, ora duwe penemu dhewe kuwi. Wong kaya ngono ki gampang diobat-abitake marang kahanan. Inggih. Monggo jaman saiki sing digoleki ya wong-wong sing kaya ngono kuwi, sing gampang diobat-abitke marang kabar sing ora nyata. Wekasan iso didu marang sanak kadang, sedulur lan kanca ruwange. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Mula tak jaluk Siadi tetepno pangestu menengko dadi Nalindra Indrawati. Kawulamu wene ana ngerti ya aja gampang diblithuk dening wong liya. Inggih. Koko Prabu ngestaken dawuh. Lah Kresna wonten timbalan sak banjure kersane Kyai Prabu piye? Sewu Koko Prabu, masak mangke kula badhe bidhal dhateng negari Ngamarta, rembagan Nyai Puntadewa ngaturi rawuh sangganing para sepuh supados wonten ing parepatan mangke saged damel pepadang tumraping bumi Tunggarana. Ngono Kresna. Inggih. Ya, yen pancen ngono pun Kakang nderek lan dikeparengake pun Kakang nderek lawan Siadi budhal marang Projeng Ngamarta. Kula kula semanggaken Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Koko Prabu, piye? Mbok tulung dipun jawelaken. Wah, jan Udawa kok nyambut gawene iki apa ngono lho. Anggere wanci kaya niku malah merem dipati. Kakang Udawa untuk dawuh timbalan. Monggo kula dherekaken. Nenti. Ora ono wong arep lunga kok dherekaken piye? Wonten dawuh sinuwun. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Budana kang padha seba nggih. Mung jil budhal kang padha seba iki jroning kedaton iki. Oh iya sinuwun. Nggih, mangke sekedhap nyawa kula dening mlempah. Wah, patih iki nek gaweane akeh ngene iki. Inggih Koko Prabu, menawi enjang dados patih. Oh. Menawi siang olah tetanen wonten sawah. Udawa kuwi inggih. Weh lah kok isih duwe wektu kaya mengkono supadosipun conto para kawula diwaca. Ya, apik-apik. Menawi sonten wonten ing pasar manuk. Lho, iki ternak apa? Cecak rawa sinuwun. Menika sae sanget nembe netes kemawon. Dol-dolanipun sampun yutan. Wah, ya apik. Saged kinarya tambah-tambah pangupa jiwa sinuwun. Lah sangguyu. Inggih. Ora sangguyu ya kuwi apik kuwi becik. Mandura wene ana loro. Waduh. Nanging menapa mboten wonten pitumbasipun. Lho, aku iki tok anggap sapa? Aku iki bendaramu. Ya najan yuswaku luwih enom ning aku bendaramu. Nek aku nyuwun apa kira-kira ora entuk? Badhe kula paringaken kanthi legawane manahku. Nggih. Badhe kula aturaken sinuwun. Aja mbrapangi mboten sinuwun. Aja nangis, aja wewel. Mengko tak paringi nyamping Pradamas. Oh iya, matur sembah larak ngaten menika dipun wonten lintunipun Sinundrawati ngersakaken. Ora Kakang Pati Udawa.
Pendhawi mriki dipun paringi sae sanget. Wis aja rembugan sing aneh-aneh. Budalna kang padha sibuk. Nggih, ngestaken dawuh. Babar pisan tak mangke saran pun medalaken kula nyuwun pamit sabab menika wonten pembeli kalih ingkang kangsen. Ya wis sak karepmu Kakang. Nggih, nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patirdawa. Purnagati ning Paranggilan. Sanadyan ndara kedaton jeluk saking dampar kula dapet gambaran gading kadhiraken sangganing peromban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngampil patraning Prabun. Kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Narata wau. Panjenengan ngawi sangganipun para penjudi ingkang dipun caketaken namung sawanipun patih Prakuta. Enten apa lho? Kula nyadong dawuh. Medal Jawi ngawi ngabdipun Patih Prakuta lho. Mboten kepareng-paring pangandikan kok malah lajeng mekaten pasuryanipun. Kula nyadong dawuh. Prakuta wonten dawuh. Gusti aku tak takon karo kowe jane wangsul napa takonku iki. Iki wis tak ndem pirang-pirang taun. Wiwit aku dadi ratu. Petungaku kok sarwa mrucut. Wah, mboten kenceng niku. Piye? Mboten kenceng niku mesti merucut. Aja sembrono sik kowe tak kandhani. Nggih. Wangune lho, wangun-wangune. Nggih, wangune pripun? Aku ki sapa? Lho, jenenge karo jenenge dhewe kok lali. Aku ki sapa? Lambo. Prakuta, wonten dawuh, aja sembrono. Aku ki ratu gustimu. Inggih. Nata Mandura Prabu Baladewa ki mung siji aku. Aku ratu gustimu. Inggih. Kowe pangkatmu apa? Patih. Patih ngendi? Patih Mandura. Tegese kowe nomor pira? 1 2 3 4 5. Wong nomor 2, wong nomor 2. Patih ki wakiling ratu. Nggih. Kowe iso ora njunjung derajate Baladewa? Lho, kowe iso ora njunjung derajate Baladewa? Saged mawon mestinipun dados kewajiban kula. Lho nek saged njunjung dhateng derajatipun Sinuwun Prabu Mandura jer panjenengan menika sembahan kula. Ngaten lho. Ning lagak lagu lageanmu kuwi mirang-mirangke aku tak kandhani. Lho sebabipun kowe mirang-mirangke Baladewa. Aku tak takon, iki negarane sapa? Negari Ndarawati. Negarane sapa? Negaranipun ingkang rayi Prabu Sri Bathara Kresna. Iki negara Mandura dudu sanes. Mesine kowe wong Mandura tekan negarane wong liya iki nganggo tata krama unggah-ungguh. Ora sak penakmu dhewe. Kowe nang di papan gumuyu latah-latah nganti dirasani para kawula. Patih Mandura kae patih ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh. Ora iso njaga derajate karo Rata Mandura Prabu Baladewa. Kowe jane iso meneng ora to? Saged. Coba nek ora guyu piye? Mboten saged. Kula niku nek guyu ngeten niki. Niki pun dadi watak kula. Jarine bapak kula arep simbok kula mbiyen, kula lair cenger niku pun guyu. Mboten nangis. Prakuta, wonten dawuh. Mbok coba tak jak rembugan rasa guyu. Nggih, nek ketrucut ampun duka lho. Ketrucut aja nesu piye? Nek ketrucut kula guyu ampun duka. Ya, kowe tak kandhani. Apa perlune Baladewa sowan negara Ndarawati? Mboten ngertos. Nah, ngono kuwi penak. Nggih. Kowe tak kandhani. Yen to dina iki eneng perkara. Lho, perkaranipun sinten? Lah, ngono kuwi penak. Nggih. Perkara Traju Tresna karo Pringgandani. Lho. Rasa. Nggih. Rasa guyu. Ajeng. Pun ajeng. Diampat. Nggih. Apa to sababe kok Pringgandani karo Traju Tresna arep padha gejegan? Lah sebabipun menapa? Rebutan bumi Tunggarana. Rebutan bumi Tunggarana. Trenggana napa Tunggarana? Tunggarana. Nggih. Kuwi wewengkon ke bawah keperintah Pringgandani tapel wates
Trajutresna karo Pringgondani. Nggih, lajeng Yai Prabu Sri Bathara Kresna kodheng penggali. Kodheng niku napa? Bingung. Oh, nggih. Tumuli matur karo panjenengan ingsun. Aku munjuk atur sang Yai Prabu Kresna takon nganake parepatan gedhe. Pasar gedhe, parepatan. Oh, nggih. Lajeng supaya para ratu-ratu dirawuhake ngrembug perkara Bumi Tunggorana sebab yen nganti Bumi Tunggorana iki ora ana kerampungane mengko bakal kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Oh, nggih lajeng menika kala wau lajeng paringipun Sun Prabu Mandura kados pundi? Prakuta wonten dawuh aku arep tedhak ning negara Ngamarta. Oh, nggih. Lajeng kowe ora usah melu. Lho, kula mboten tumut. Ora. Lajeng kula kadhawan menapa? Titianing Sun Kyai Puspadenta Gajah Kyai Puspadenta ingkang tak titi saka negara Mandura Prapta negara Ndarawati. Gawanan kondur ning Praja Mandura. Lah niki sing berat teng mriki niki. Lho, berat piye? Monggo panjenengan tindakipun menika sareng kalian kula dipun mangertosi ingkang garwa Dewi Rawati pepundhen kula. Yo. Menawi ngantos mangke ingkang garwa menika nyuwun priksa panjenengan tindak dhateng pundi kok kundur namung titianipun tok menika lak malah kula dipun dukani. Iki patih goblok, patih bento. Matur kaya Yai Rawati ento aku tindak karo Yai Kresna. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Ngono wae, nggih. Lajeng menawi kula dipun dangu kunduripun Sinuwun Mandura, baliku wis namung perkara tradisional pringgotane aku bali. Oh. Panjenengan nek ngendika kok cepet banget menika. Mboten ajrih menawi ketrikel menapa kesingsa. Aja muncul aku dudu kowe dudu aku. Watake Baladewa kaya ngene, watake Pragata dhewe. Ha, ngaten kula bebas tertawa. Hus. Lah watake dhewe-dhewe kok dipenging niku pripun? Wis kowe bali yo. Kowe bali yo. Oh, nggih. Yai Puspadenta digawa. Nggih, ngestahaken dawuh sinuwun. Namung sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Gusti kula Sinuwun Prabu Mandura. Yo, Pragata. Titip negara Mandura reksanen sawetara wektu. Oh, nggih, ngestahaken dawuh. Nyuwun pamit diwoji. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Patih Pragata. Yai Kresna. Inggih, Koko Prabu. Ketingalipun Maduka Kanjeng Koko Prabu ngunduraken titihan Kyai Puspadenta. Ya, pancen mengkono. Mundhak ngrepoti para abdi dalem negara Ndarawati. Sabab Kyai Puspadenta kuwi nadyan wujud Dwi Pangga. Nanging panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Mekaten Koko Prabu. Ya. Sabanjuripun Kakang Nyadong dawuh timbalaning Kyai Prabu Ndarawati. Koko Prabu piye? Gandeng samapta ing gati samega ing diri titihanipun ing rayipun Kyai Jaladara. Semawi manjing wahananing rata tumuli bidal wonten negari Ngamarta. Ya, Kresna ayo tak dherekake. Lan muga-muga entuk pepadhang saka pangewaning Dat Kamurwengdat. Nggonmu nengahi perkara Tunggorana iki aja kongsi ana pletikaning geni memungsuhan. Koko Prabu sesawangan nyuwun dhateng pawasaning Dat Kamurwengdat. Manjing wahananing rata. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ya, Kresna. Nunamit masang kaliman tabi tinebina ngiloduni dumawaing tawang towang gir kula ingkang paman pun pancat nyono dadosaken bingung raos sing manah dene sasampunipun Paduka kepareng lenggah madyaning damparing traju tresna teka ingga sepriki dereng kepareng amedhar pangandikan gir menika wonten menapa Paduka menggaliaken ingkang paman pun pancat nono menapa para wadyabala negaring traju tresna menapa nembe menggalih dhateng kawontenanipun Bumi Tunggorana nggih anggir setijo Buma Narakasura jagat Dewa Bathara jagat Pangestungga paman kula wonten dawuh ora ana ing keduga gawe goreh penggalihing nalindra ing traju tresna ya setija Buma Narakasura kejaba ya mung Bumi Tunggorana bareng paman Pancatnyana paring dawuh apa setija menggalihake babagan Bumi Tunggorana paman apan kepara nyata yen to sejatine ingkang tak gagas tanulila kejaba mung Bumi Tunggorana paman la dalah
Lho nuwun sewu. Ingkang dipun penggalih menapa malih Tonggil? Jernyatanipun Bumi Tunggorana menika kebawah keperintah negaring Traju Tresna Paman Pancatnana wonten timbalan. Kusik aja kleru tampa. Satemene Bumi Tunggorana kuwi mapan ning tapel wates ing antaraning Traju Tresna lan Pringgondani. Mula aku ra duwe wenang netepake yen to Bumi Tunggorana kuwi dadi kewajibaning wong Traju Tresna. Lho, nuwun sewu. Lajeng kepareng paduka anggir paring dawuh mekaten menika dasaripun menapa, Paman? Barang tak pitung nganggo nalar sing ganep kanggo njaga marang kalaindraning nalindring Traju Tresna, kanggo njaga marang aruming asmaning Setija Bama Narakasura. Lan aja nganti dumadi panca bakah ing antaraning wong Traju Tresna kelawan wong Pringgondani. Jernyatanane Pringgondani kuwi kebawah keperintah ya kuwi Nalindra adiku dhewe Yai Prabu Gatotkaca. Apa ora sarudina ing ngatasé Traju Tresna lan Pringgondani padha regejegan, padha nganakake peperangan namung rembag babakan Bumi Tunggorana. Mula Paman lega legawaning penggaling Prabu Setija ora bakal melu-melu sarta ora bakal angucik marang kahanan Bumi Tunggorana. Upama kawula Tunggorana kepengin melu marang Pringgondani, aku ikhlas lahir lan batin. Nanging semono upama wong Tunggorana padha kepengin melu ngayo marang Traju Tresna, tak kira Yai Gatotkaca uga bakal ngiklasake marang kahanan iki. Paman Pancatnana, glentu nggih. Menawi panjenengan paring dawuh mekaten menika mangke badhe wonten pinten-pinten perkawis setunggal. Panjenengan badhe cinacak dening para kawula sak Pringgondani langkung-langkung nayaka lan punggawa Pringgondani. Sami nyebataken doh nyono cerak nyono Prabu Setija menika wong wadon pepinjungan. Ora wani nyabrang getih, jirih getih wedi mati nalindra ingkang miris satemah marasa bakal nyumurupi muncrating marus. Wiwit jaman menapa kemawon negari utawi Bumi Tunggorana menika kebawah keperintah negaring Traju Tresna. Mila menawi tiang-tiang Pringgondani menika badhe nyahak tuwin badhe nrajang wewaler ingkang sampun wonten, kedahipun paduka anak Prabu ing Traju Tresna menika saged angekahi Tunggorana wonten bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Nadyan namung sedumuk jembaring bathuk, nadyan namung saknyari jembaring bumi, kedah dipun totohi putahing getih yen perlu oncating nyawa. Paman Pancatnana wonten dawuh yen pancen Paman Pancatnana darbi penemu yen to Tunggorana kuwi bawah keperintah negara ing Traju Tresna. Mula saiki matur marang Setija apa kekancingan ingkang wis Paman ngerteni, lan yen perlu Paman bisa mbuktekake kekancingan kanggo netepake yen to Tunggorana kuwi bawah keperintah negara ing Traju Tresna. Lah perkawis menika mboten wonten kekancinganipun, namung sampun run tumurun mewahi Tunggorana menika kebawah keperintah negaring Traju Tresna. Mula yen to Paman Pancatnana ora iso ngaturake kekancingan kang mangkono Setija ora bisa netepake yen to Tunggorana kuwi bawah keperintah negara ing Traju Tresna. Mula wis adil yen to rasaku kudu ikhlas, rasaku kudu lomba, atiku ora kena kaku yen to Tunggorana kuwi darbe ing Setija. Nanging perkara iki wajib bakal tak rembug kelawan kadiku Yai Gatotkaca. Monggo kepiye kahanane Tunggorana lan kawulane kepiye? Apa arep melu Pringgondani, apa arep melu Traju Tresna? Kabeh mengko bakal katandha yen to wis ana rembugane antaraning Setija lan Gatotkaca. Wah, nuwun sewu. Menika mangke malah ndedawa wekdal Tonggil, kula nuwun sewu lho. Panjenengan boten ngertos lampanipun prajurit Pringgondani. Monggo kula aturi dangu ingkang abdi pun Adipati Yayah Griwa. Yayah Griwa wonten dawuh. Kepiye mungguh sing mbok weruhi kahananing Tunggorana? Mboten nama kula badhe angojok-ojoki paduka. Namung sampun wangsul kula pinanggih kaliyan prajurit Pringgondani ingkang sajakipun ngiwi-iwi dhateng tiang-tiang Traju Tresna. Dipun sengguh tiang Traju Tresna menika mboten wantun angekahi Tunggorana. Trima ngawon
tuwin trima ngalah merga wedi karo wong Pringgondani. Menekaten menika saben dinten kula sumerepi sejatosipun niating manah badhe jumangkah ing payudan kula menika damel srana supados boten dipun kias dening para-para tiyang Pringgondani. Nanging ajrih krana kula dereng nampi sabda tuwin dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Stijo Bumanara Kasura menawi kula sampun tampi dawuh menawi wonten tiyang Pringgondani ingkang sajaipun ngece dhateng tiyang Trajutrisna tartemtu sampun kula tugel jangganipun diwoji. Lho menika lunggir mboten nama kula menika ngelincipi carang papak, mboten nama kula menika ngaturaken lampahan ingkang mboten leres. Menawi paduka saged ikhlas babakan Tunggorana, mbok inggih paduka anjagi dhateng kawibawan tuwin derajatipun nayaka Trajutrisna sampun ngantos lajengipun idak-idak dhateng pakartinipun tiyang-tiyang Pringgondani Angger Stijo Bumanara Kasura. Dereng ngantos paripurna sami balwacana kasaru praptanipun Degya Ancak Ugra ingkang mlajar dumrujug tanpa harapan karya kagat nata ing Trajutrisna wau. Samirana lan warayang wisikan magulingan lima. Ora pangling Ancak Ugra ingkang sowan. Kula ingkang ngabiyantara sinuwun. Eneng apa? Melayu-melayu tanpa tinimbalan ngabiyantara ning ngarsaning ingsun munggah ning Datulaya. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi Ancak Ugra. Mugi pareng wanglubirna Sesamudra pangaksami. Mboten kanthi kanyana-nyana nalika kula jejagi wonten tapel wates negaring Trajutrisna. Wonten ing ereng-erenging bumi Tunggorana. Kula mangertos lampahipun prajurit ingkang arantak-arantak kathah sanget ku ngalebet gendera runtek umbul-umbul kekiter Hangendanu. Yayah imanda ing wangsa labuh sareng kula tiling-tilingaken paningal kula jebul menika bandera saking negaring Pringgondani. Nun mugi andadosna ing kawuningan kula kinten sampun wonten niat nalindring Pringgondani Prabu Gatotkaca anggenipun kepingin ngukup bumi ing Tunggorana sarana piyambakipun angintun mangewu-ewu wadyabala supados angejeki bumi ing Tunggorana. Menawi Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija boten tumunten bidhalaken para wadyabala anandingi dhateng keparingipun ingkang rayi Prabu Gatotkaca samangke Trajutrisna badhe kecalan bumi Tunggorana sinuwun Ancak Ugra wonten timbalan aja kleru tampa. Sithik wayahku ora duwe sarta ora duweni bumi Tunggorana. Yen to pancen wadyabala Pringgondani padha prapta ning Tunggorana, aja pisan-pisan prajurit Trajutrisna wani palangi karepe wong Pringgondani. Ning tak jaluk kanthi banget dina samengko Ancak Ugra kowe nemonana sapirangan prajurit Pringgondani. Lan takonana karepe apa? Yen pancen karepe becik aja pisan-pisan ganggu karo wong Pringgondani. Nah yen karepe pancen niate bakal ngejeki bumi Tunggorana, kowe bali matur marang panjenengan ingsun Purbawasesa apa ingkang bakal tak lakoni kabeh ana lambe atining Stija. Oh inggih ngestaken dawuh. Dieling-eling Ancak Ugra. Aja pisan-pisan wani ganggu gedene kowe wani gawe peperangan kelawan wong Pringgondani. Inggih ngestaken dawuh. Takonana luwih dhisik. Yen pancen niate ngejeki bumi Tunggorana baliya ning Trajutrisna matur marang panjenengan ingsun. Oh inggih ngestaken dawuh. Tarwaca dawuh paduka kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati bocah cilik Ancak Ugra niki ngestaken dawuh diwoji. Paman Pancatnana wonten menapa? Dene ketingalipun sajak kuwatir dhateng lampahipun Ancak Ugra. Mboten namung kuwatir nggih. Namung sampun melang-melang raos sing manah kula ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Tan wandhe paduka badhe kecalan Senopati. Lho, Senopati sapa paman? Ancak Ugra menika mangke badhe pejah rinanjab dening tiyang-tiyang Pringgondani. Krana kula ngertos pambeganipun tiyang Pringgondani, kula nuwun sewu lunggir. Sugengipun anak Prabu Trajutrisna menika kula nuwun sewu dereng sepinterna menawi katanding
gesangipun ingkang paman Pancatnyono. Mila kula langkung apal kalian tiyang-tiyang Pringgondani. Menika mangke menawi lajeng kula boten ngawat-awati lampahipun Ancak Ugra. Tan wurunga kula lan panjenengan badhe kecalan prajurit pinilih inggih menika pun Digya Ancak Ugra anggir setija. Paman Pancatnyono wonten timbalan. Yen to pancen mengkono sira paman ingsun paringi Purbawasesa mangsa bara nggonira mranata marang para prajurit ning tak jaluk paman yen bisa dirembuk sarana pedamen. Aku ora kepengin gawe wiranging Kanjeng Rama Ndrawati ento nganti dadining pasulayan antaraning wong Pringgondani. Darawaca dawuh paduka kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik paman Pancatnyono. Lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Wonten dawuh Gusti Pati Ancak Ugra wonten timbalan. Kaya aja methuke prajurit Pringgondani ijin tanpa ruang. Niat kula mboten awon namung kadhawuhan nanjihaken wonten menapa dene prajurit Pringgondani baris wonten ing bumi Tunggarana. Iki mau Gusti ingkang sinuwun wis paring dawuh marang Pati Pancatnyono. Kowe iki nen nggawa wadyabala segelar papaman sarta kon nggawa piranti ning ayuda. Lho, nuwun sewu Gusti Pati. Kula dipun utus sampun ngantos dumadining pasulayan. Ora krungu gobokmu lagi wae tak kandhakake. Yen to sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura ora nrimakake bumi Tunggarana diku jak-jakan wong Pringgondani. Mula ketapno wadyabala dina iki kudu dadi peperangan antaraning Traju Trisna lan Pringgondani. Lho. Lha kok dados mekaten dawuhipun sinuwun. Monggo panjenenganipun menika nalindra kok blindra-blindri kados banyu tumumpang godhong sindhe. Kowe ngerti apa tindakno dawuhing Pati Pancatnyono? Ya, Ancak Ugra tindakno dawuhing Regyana Pati. Yayah Griwa ingkang dadi cucuking ngajurit madeg Senopati ngrabasing wong Pringgondani. Oh inggih, naing ngaten ngestakaken dawuh. Pangkatipun Ancak Ugra ketapno para wadyabala piye ana sing gamben-gamben aja nganti wong Traju Trisna kewirangan mungsuh wong Pringgondani. Sendika ngestakaken dawuh Gusti Pati. Tunututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora pangling nitik gendera niki wong Pringgondani ndawes padhake saka kadohan ana genderaku malebet cetha genderane wong Traju Trisna. Ya dasar Purnyata sawa Tumenggung Panigas Jonggo. Aku Tumenggung Sumbang Surajeja. Wong Pringgondani, aja mamak mumuk mripatmu. Kowe teka mapan ana ing Tunggarana, ngerti ya? Yen to Tunggarana iki bawah keperintah negara ing Traju Trisna. Mula aja banjur malang kadhak kaya ngejeki bumi Tunggarana. Ayo semingkir. Wong Traju Trisna ora trima. Lho. Yen sak ngertiku wiwit saka sinuwun Prabu Trembaka bumi Tunggarana kene iki bawah perintah negara ing Pringgondani. Mula sing kudu minggat wong Traju Trisna, kowe sing kudu lunga, Yen ngono apa kudu aku ngruda paripeksa lawan kowe. Yen pancen kedugolan bisa ngruda paripeksa karo wong Pringgondani. Ayo, gage singkirna wong Pringgondani, keparat ora minggat dadi bayangan awakmu. Maju jangan tak untapake nyawamu kowe. Panigas Jonggo.
Pancen cetha bener ngendikaning Patih Pancatnyana. Yen wong Pringgondani nekani Tunggorana jebul saknyatane arep ngejeki bumi Tunggorana. Ketitik wis dadi pecah perang antaraning Trajutresna lan Pringgondani. Bocor kejurit semingkira sapa sing dadi cucuke ngajurit Pringgondani? Ayo iki perjineman Ancak Ugra lekane atiku. Wong Trajutresna wong mulang sarak, ora ngerti lan ora takon-takon dhisik apa karepe wong Pringgondani tekan Tunggorana. Malah sajae wis ora iso dindakake kudu pecah perang antaraning Pringgondani lan Trajutresna. Lho sapa kae maju ning pabaratan? Ayo iki Patih Probakesa regane ati. Ancak Ugra, Patih Probakesa, ora iso mulang karo anakmu. Mulang sarak bakal ngukup Tunggorana. Ayo kukupen Tunggorana gumlinding sirahe Ancak Ugra. Iki cangkel Pringgondani. Cangkel mungsuh cangkel butuh ambal, mungsuh butuh ambal. Kakon. Kesedra kau manuk, berancangan kau panjang dulu tadakin. Cang pedagang berbatan sumur kemandamu. Kesedra kau yang manuk cak ijo. Kesedra kau yang manuk embrek. Jangan sampai yang berbatan. Krima tadi, krima tadi apa saya? Ganjaku maju mati mundur. Aduh. Ngopo kira kok? Cocok Drei. Kowe mungsuh sapa? Mungsuh cangkel Pringgondani. Aduh. Cangkel Pringgondani jebul iso kaya Raden Janaka. Iso perang gentiran, mongko aku cangkel ki bangsane cangkel ki kalahne karo perang gentiran. Nek karo perang liyane ora bakal kalah. Aduh. Ditambani. Aduh. Wis ora umum rasane jan. Maslep ngono. Mongko bareng maslep ngono ki ora dimengke wae. Dingkuk. Dadi
loro kabeh awakku. Woi datar. Bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Wadya menungso gelut karo wadya menungso. Wadya buta belut karo para wadya bala buta. Woi datar. Woi. Lena pangendaw rimah saja. Pringgondani yo duwe buta gundul barele cukur. Ayo mundur saka bumi Tunggarana kowe isih mundur gaglak limpah gaglak sih. Coba sini. Coba tadi kembali ke nyanyi lah lagi. Muta munyuk, muta bareng endok, muta petok. Raya mong. Dia bagi kelebe. Agak kata. Dia bagi lagi. Apa kata? Kebetul. Aku ngerti artinya. Nye karo aku. Buta keomongane nyeluk. Buta apa gue? Ngono tak anakmu? Agak dah. Agak sebagai? Sangat bakat. Jangan baca apa? Kemudian cerita deh. Agak jangan lagi kembali ke zaman cekut. Agak tinggal, agak banyak ya. Duk. Wong penang ngrembug mayang ngene. Agak bagian tadi. Agak tambah kiai kita. Agak bakal tambah terlepas. Kita tambah lagi kerja. Ya, mungnya aku. Ya, aku. Mati kabeh iki. Ini kepiye? Badak kene Pak. Hah? Kau kek bagi. Ada bangun ya betul terima. Mana? Angkat apa? Ini mana? Abang ini namanya. Gumbak apa sah? Ngerti lagu ini. Hebatnya dah. Ketili kemudian ketemu apa ketiga go ada on balas sih ketemu kata kecil betul kecil bodoh ambuwe bodoh kucluke bodoh ambuwe agak bagalawan ya kedua ini hai ketika asyik orang mau gede bu itu balik gitu ke itu balik jalan nanti ini tuh lele perang ini anak yang anak nyok mau bakal jalan ya mana iya obatnya obatnya aku tuh boleh bagaimana macam sila macam jalan apa dah sila apa jalan tu sila
Cilik ke cilik ba. Dadi cilik po kijo. Tabale de po cilik udah wa cilik po de. Cilik po de. Ya. Gede betul lagi nggak? Gede. Wah, mati tenan. Kancaku Sirna Margalayu. Woi, lah kanca maju bareng. Iso wong kang kaya kowe ketok gedhamu ketok lorekmu Pancat Nyono iki mesti saka gaweanmu mergo wiwit biyen tekan saiki pendak-pendak prajurit Pringgondani tekan ana ing Tunggarana ora nate dikanggo gawe karo wong Traju Trisna nanging ora kaya sak gedhakan iki lha kok nganti dadi pecah perang kaya ngene mergo saka kowe sing kudu minggat kowe sing kudu semingkir wah gaglak limpamu tugel kulumu kowe Setyane ku garwanira lho paman boten dawuh nggih lah kok mboten kanthi nyono-nyono malah sampun pecah perang ageng kados mekaten menika wae lah menawi ngantos kaderangan dening Kanjeng Rama kula lan panjenengan paman pikantuk duka saking Kanjeng Rama waduh lah kok malah kados mekaten kawontenanipun paman dipun jujuk deleke kemawon paman ngaturi misah utawi kula aturi misah dhateng pun Prabu Kesa kula tak matur paman Pancat Nyono larah-larahipun kados pundi kok dados mekaten lawanipun monggo Pancat Nyono wonten dawuh nggih menika anggir Samba inggih kula ingkang putra pun Samba wonten menapa teka nyandhet anggenipun sami Bandayuda nuwun sewu paman saderengipun kula badhe munjuk atur kula pengawakipun Kanjeng Rama Ndarawati wondene Samba dipun utus pados sowan wonten Garing Traju Trisna ing pengajap sampun ngantos dados dumados sing pasulayan inggih angka kalih kula kinanganti Kakang Stija Boma Narakasura kula dherekaken rawuh wonten Garing Amarta badhe wonten parepatan rembag perkawis Tunggarana saking para sepuh tuwin para nalendra ingkang
sampun ngertos dhateng sejarahipun Bumi Tunggarana. Kula nuwun sewu kok dados perang menika dasaripun Inggih krana tiyang-tiyang Pringgondani ngejeki Bumi Tunggarana. Mila kula wastani menawi Nalindring Pringgondani anggir Gatotkaca badhe tumindak boten sakmestinipun badhe angukup Bumi Tunggarana. Kula nuwun sewu. Kadang kula Yayi Gatotkaca malah sakmangke sangertos kula boten badhe kepengin rembag Tunggarana nanging gandeng sakmangke sampun dados perkawis. Tumunten Paman Setyaking badhe nderekaken kadang kula Yayi Gatotkaca sowan dhateng Garing Ngamarta. Oh ngaten inggih. Kula suwun sampun ngantos dados perangan. Kula suwun sampun ngantos dados perangan dipun candhet semanten kemawon. Dipun candhet semanten kemawon. Nanging lho, Samba kok tekan kene Yai. Oh, adikku sing Turunan kono magawe gelari rawang oh lho Samba inggih Kakang Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya tak tampa nganti kaget pun Kakang kok lha kok dadi kahanan Tunggarana bubar mawut ora karo-karuan menika kula wau kula anyape dhateng murkanipun ingkang paman nggih menika pun Paman Pancatnyana lho Paman Pancatnyana wonten dawuh kula wau kula paring dawuh kaliyan Paman Pancatnyana supados namung nanjihaken dhateng kawontenanipun tiyang-tiyang Pringgondani kula mboten kepengin dumados ing pasulayan kula mboten kepengin wonten memangsan antawisipun Pringgondani lan Trajutrisna namung babagan Bumi Tunggarana nanging lha malah dados mekaten kawontenanipun kathah prajurit ingkang nandhang sakit saperangan dados banten kula nuwun sewu ingkang dawuh supados anggepuk perang wadya Pringgondani nyuwun pangapunten nggih krana sakit manah kula dipun iwi-iwi dhateng tiyang-tiyang Pringgondani sinengguh tiyang Trajutrisna menika satriya-satri ingkang jirih getih wedi mati tumunten kula anggecak perang para wadyabala ing Pringgondani Paman Pancatnyana wonten dawuh nek ngono panguwasa Ratu Trajutrisna kalah karo panguwasaning Patih Trajutrisna. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Kula sampun matur wungsal wangsul sampun ngantos bebangri asmanipun Nalindring Trajutrisna. Inggih, nggih ngestaken dawuh. Samba, wonten timbalan Kakang Mas. Apa wigatine? Kanjeng Rama ngersakaken lelampahan menika dipun rembag. Perkawis menika dipun rembag sarana pirembagan ingkang bedamen tegesipun sampun ngantos wonten tuwing pasulayan antawisipun Pringgondani lan Trajutrisna mila kula dipun suwun amethuk dhateng Jengandika Kakang Mas supados kula dherekaken sowan wonten negari Ngamarta sakmangke Kanjeng Rama badhe ngrawuhaken para naraja Nerpati ingkang sampun keladuk yuswa tuwin pepunden sepuh sedayanipun supados tumut rembag babagan Bumi Tunggarana. Ngono dawuh Kanjeng Rama Yayi. Inggih mekaten Kakang Mas. Paman Pancatnyana wonten dawuh. Sapengker kula wonten negari Ngamarta sampeyan ampun gawe dakdaning pasulayan. Kula suwun sing tentrem, sing ayem. Tunggarana nembe dipun rembag wonten ing madani negari Ngamarta. Sarana sawanipun ingkang putra pun Setija. Inggih, mugi-mugi paduka angsal kamenangan. Kamenangan sing pripun? Nyuwun pangapunten. Tegesipun panjenengan boten nampi raos sastra wirang saking para sepuh nggih angger Setija Samba wonten timbalan Ngamas ayo tutnipun Kakang sowan marang Mrut Sing Ngamarta monggo Kakang Mas kula dherekaken samangke Yayi Gatotkaca badhe kadherekaken Paman Setyaki yo pun Kakang mingkari manut karo dawuh Kanjeng Rama lumantar sira Yayi Samba.